Tapi buka yo. Ayo, mana? Mesin diesel Jangfa R180. Saya buka segel. Kanok gedang goreng ah. Saya ngomong jaluk talak. Iki Mas Eko. Sing jaluk talak. Iki sing jaluk. Ae bos ya. Kuwi arek. Wis lawa yo. Jangka 8 PK. Oli wes, banyu wes, sip. Oh, ayo gagal. Tapi munggah ya. Ayo, mana? Ojo tegang wajahe, engko lek didelok bojone. Gak dibujurnya dikira sih.